Iki para kadoyan penonton katos-atos anggen pun ngrayah menika kathah paku kathah blibrat nggih katos-atos sampun telas menika meratandani pilih Pak Lurah anggen pun kawontenaken grebeg menika sukses insyaallah nggih berkah. Atos-atos, para pamirsa, para pengraya, menika ingkang pun damel gunungan menika kathah paku, kathah blindrat, atos-atos. Iki menika mligi tata cara budaya. Iki kagem para penonton, Bapak Ibu sedaya. Akhiripun nderek ngregengaken grebeg Pakijaya. Oh, jadi. Menikah sabun lumampah pasukan merah.